pasukan sak pupuh hadap kiri jalan naik ke pelaminan semua. Nano nano. Ayo dek tari. Tari dhewe liyane meneng. Oke. Ayo. Kayak ngene iki request iki. Ora enek tari batal jare. Saiki wis Durakane nangka kuwi, Nduk. Berkah lan barokah ora ana rokak tambah kebak. Aku ki yo wong. Nggih. Jiro lu saiki wis terbangun dadi
sembah nuwun kadang-kadang campur sari Mara Tresna Sukawati. Monggo sedaya keluarga besar saking Sragen kepareng beksan Pak Kehormatan lumantar kadang-kadang Mara Tresna Sukawati. Kepareng jumeneng beksan Pak Kehormatan saking keluarga besar saking Bapak Sugianto. Monggo nyawiji kalian Kakang Mara Tresna. Bapak Kepala Desa Jati Bandur, Bapak Supardi, Bapak Aris, Bapak Wardi, Bapak Ronggo, Bapak Ribut, sedaya mawon monggo. Bapak Joko, Bapak Larno Ember, Bapak Ustaz Mawardi monggo nyawiji kalian Mara Tresna Sukawati. Timun sikarane ayo bangun
entuk sapa. Matur mangga beksan Pak kehormatan kagem keluarga besar saking Bapak Sugiyanto. Sing lanang seniman sing putri seniwati kayane mlungkuh tumrape wong tanah janji sabar lan ora kesusu sawahe jembar-jembar marine lemu-lemu eyo Pak Joko kuwi kesenge koyo ngono kuwi ning sing tenengane klasik. Oh, ngoten. Pak Joko niki juragan apa, Mas? Lah lah ki sing di pasar yo an. Oh. Pak. Sing duwe pasar pokoke. Mbah Ember. Mbah Ember kan nyawer cirose. Kowe mau ngerti ora mobile sing ning kono mau sing dodol rambutan? Heeh. Ember sing odi meja. Oh, niku kagungane Pak. Mobil bak ireng. Nggih. Wis lunas saiki. Lah nggih, rambutane ning nggon mobil, kuwi arep kersake rambutan kok. Ya, lah nggih, monggo. Matur nuwun. Swara suling kumandang swarane upus kedang raja bogel bagus tur prasaja ora neka-neka aja kuwatir wong ayu. Nggih. Ingkang sampun keparing peparing Pak Joko. Nggih. Kuwi mau mung trima down payment DP. Oh, DP. Nek nganti
Lah. Panjenenganipun Pak Joko menika rena penggalih, aja kuwatir bakal dilunasi kowe engko. Alhamdulillah. Tenan. Aku tunggu di sini ya. Pelunasan. Napa meneh buke pun alah pun lecap lho buke niku mengke mawon Bu, ngampun ngoten niku. Mengke mawon lho jenengan niku. Lho toh Pak Kiriyen Joko gendenge marah. lenggah kene Cahyu, kowe lenggah kene. Oh. Kene sayang. Oh nggih, wala. Lenggah kene. Nggih. Kula mriki. Ya. Lho buke. Matur nuwun nggih Bu. Kula enten mriki ngantos sore mboten napa-napa. Kepati hama Malam minggu utama pancen rame. Eyo Jogja Solo gotong royong nyambut gawe. Yo mampir mas koyo mampir termontar mampir apa sida apa ora mampir Pak Ustad pripun Pak Ustad swantene Dek Retno anak didik kula niku sing ngajari kula niki ngajari apa lho Mbak? ngajari nembang kuwi Aku kok ra eling. lah iki cengkok gergelmu sing ngajari sapa? Ayo terus ke Cahyu. Pinasu topo Tulat tulir ngepende mikul sukat entul senenge banget ora bisa kumpul ngono aja ngono tanapi ing siang ratri tekane ambil ijo bejan besek duwe bojo nanging aja loro hama pilih tahu apa tempe jangan masuk
Sampun Pak Joko. Bapak Ibu sampun katur nggih. Renoy penggale to.